Alhamdulillahirobbil ngalamin jan wis ye bengi kiye lain daripada yang lain daripada yang lain kepiye Kang Jiweng ya kiye ora kaya tahun mburi pamundutane ora dikeparengake linggukan iya ning bengi kiye kowe kon nganaken linggukan ora ketang 4 lagu apa 3 lagu iya awit kersanipun Pak Lurah kowe ya wong gandeng memetri bumi utawa sedekah bumi kowe sing urunan ora karo wong tua ning wong nom ya melu urunan dadi wong nom ya dituruti wong tua ya dituruti kaya kowe oh kaya kowe iya dening suaramu malah cakuplok karen cakuplok tangane ucul mau arep tak gawa sukang ya wis nganggo limbuk ya ora apa-apa iya acarane memetri bumi Bang acarane memetri bumi utawa sedekah bumi iya sebab apa bumi kok mau dislameti apa barang ya wong gendeng awake dhewek kowe urip numpang ana bumi sing dipangan pamutuning bumi pala kesimbar palawija jagung telak tewel pari kowe kabeh duli
pamunten ning bumi. Oh iya, kaya kowe. Iya. Banyu sing diombe, banyu sumur, kowe ya banyu sing bumi. Iya. Apa maning esuk ngger wis mati. Utawa wis kapundhut. Iya, dikubur ana bumi. Apa ora musyrik tumpaping agama? Sing ngomong musyrik sapa wong slametan kok musyrik. Kowe budaya utawi adat aja digabungna karo agama. Agama ya dewek, budaya ya dewek. Oh kaya kowe. Ning karepe ya bersatu. Budayane yang mlaku, agamane sansaya ngrembaka kowe kaya kowe. Oh iya lho iya. Mangane tak pikir-pikir wong wayangan komandan menipis kaya nang apa? Ketone kelarangan. Lah yo ora. Lah wong pire sih? Iya. Ning ya alhamdulillah sesuk mabur nyong. Mabur iya. Nang aring Pontianak ya wayange sidene malam Senin wayange. Nang aring Siantan Hulu terus bledeg dipindah nang aring Kuburaya. Ronggon iya. Terus beli nang aring Pasar Senen iya. Terus prei iya mabur maning nang Pontianak maning nang Kampung Arang. Hitung-hitung kowe di dalang Kalimantan ya men ora apa-apa sing penting oleh duit. Iya. Ya sungkem kula konjuk wonten ngarsanipun Pak Lurah Edi Rusyanto. Iya, sak pamong prajanipun, ya Pak Carik Sujarwo, ya terus lan para panitia sanesipun, ya kagolong LKMD, Hansip, Banser, RT nganti tekan RW, ya. Terus sungkem kula dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil, ya Forkom Pincam, lan sungkem kula kunjuk dumateng Bapak Camat Ambal, panjenenganipun Bapak Agung. Oh, Pak Agung ya rawuh mau wis ngisi pidato ya. Lan ugi warga masyarakat Bener Kulon, ya matur nuwun wis kepareng langganan. Matur nuwun lah. Wong nyong nang Bener Kulon ya hitung-hitung mayang nang gone dhewek. Apa iya lho iya. Winginane malam Minggu nang kono wetan ya wonge dhewek. Bengi iki ya dulure dhewek kabeh wong Bener Kulon. Oh kaya kowe. Iya. Apa kowe golek dulur menakeh wong wayangan apa kepiye? Ya karepe kaya kowe. Iya wong dulure pirang-pirang malah ukur pada pengajian karo orjenen. Ngono. Ya sing sabar. Ini wong sabar wong siki genah wong duwe gawe entek nang aring dekor. Dekor nganti 20 juta, 30 juta, makanya nyong pira. Nyong kadang ora trima nyong. Lah wong nyong gawa abrok-abrok semenake karo dekor larang dekore. Apa ora sengit nyong? Kayak gue lho ya ning yem ora apa-apa. Iya. Nerima. Iya. Terus bekana telepon 13 Januari nang di Samarinda rencanane. 12 Januari ya tak turuti lah ya. Mewah sungkem kula dumateng bapak-bapak kepala desa sak Palanggedang ya. Ya kowe ya kagolong Bapak Lurah, Simbah Lurah, ya sami rawuh Pak Manten, Mbah Manten ya. Ya yo ceket-ceket tembangan bintang tamune. Apike sapa yo bintang tamune yo wong pirang-pirang. Iki karepe Pak Lurah ya kon tembangan kok penutupe lenggeran. Iya, lenggere sapa Vivi. Pokoknya genang Bener Kulon anggar sana Vivi kowe wis seneng Pak Lurah. Siji Vivi, loro Lucy. Iya. Kayak kowe lho iya. Yo Mbak Uut disupporti yo. Ngene dibantu Simbah. Yo disupporti. Ya cok disupporti jejal bayang apa.
Dalu Ndek Nduk. Piye dalem? Iya. Wilujeng dalu. Nah, Mbak Limbuk napa sinten iki? ya Mbak Limbuk. Oh Limbuk kalih Ciweng. Nah, nggih. Pada waras tuli. Alhamdulillah kuru-kuru. Kuru-kuru kembang su. Kuru gandaging. Nah, ya kuru daging ya ora apa-apa sing penting sehat. Alhamdulillah nggih. Lemu ora apa-apa sing penting sehat. Kenteng olahragane dijaga. Nggih. Mangane sing akeh vitamine. Nggih. Diakeh ngombe wedang putih. Aja ngombe Sprite utawa kawa-kawa ya. Jarene sing putih sehat ngono. Hah? Jare mau ngombene akeh putihe. Iya, diakeh putih. Lah nggih, kuwi termasuk putih. Nggih nganu Mas Jiweng, menika wau wonten dawuh saking Pak Lurah Edi. Nggih. Teng wingking menika wonten Pak Lurah Gondang, Pak Lurah Kembaran menika ken diaturi minggah. Oh iya. Nggih, Nggih, pas Pak. limbukan nggih Mbak Uut ngoten niku. Oke, Nggih. Pak Lurah Petangkuran rawuh ora. Oh nggih Pak Lurah Petangkuran. Nek Pak Kembaran aja nggih mumet. Oh ngaten. Iya. Sebabe Lah arep mikir sing wayangan ana duit apa urung. nggih nek men mboten mumet digawa tembangan biasane mari mumete. Nah, biasane mati, Nggih. biasane tenang bae lah wong karan kancaku anggar ora wayangan. Iki gari ngentrak sing wayangan ora yo apike yo. Mbah ngentrak sih wayangan sesuk tenang bae Pak Lurah. Ning pokoke Kembaran taun iki kudu wayangan ya ora ut. Nggih nggih. Yes, yo. Nah, sinten sing ajeng lagune napa, Dik? Pak Gondang riyen, Pak. Oh, Pak Gondang. Nggih. Nah, nggih sae. Ya. Ya nuwun sewu warga masyarakat bener niki ken limbukan riyen nggih. Engko tenang bae tak bubarna mandan awan. Iya. Mandan Padang. Mandan Padang iya. Pak Disepati Mas Oh, iya. Anam semoga Pak Iya, Gondang iya, aturan disepati. mingga wonten Mangga. kanggo sumangga Bapak Pak Lurah sinten Mbak Ut? Pak Gondang menika Pak Yanto. Pak Yanto mangga. Nggih, wilujeng dalu Mas Jiweng. Nggih, sugeng dalu Pak Lurah. Nggih, ngapunten niki nuhuni pamundhutipun Sohibul Bait panjenenganipun Roko Mas Edi. Nggih. Ngisuk gentene tak peklotho nang Gondang. Gentian mawon Pak dipelek Gundang kutho. tanggal pinten sih Pak Gundang? Ngenjing malam Senin, Mas. Nggih, malam Senin. Kali kula mawon pakai ditindak yo. Mang Kalimantan. Nggih. Monggo Pak. Nggih. Kapure napa niki? Kenembang Oh, Pak. Kenembang. Nggih. Monggo ajeng duet kalih sinten menika enten Monggo, Mbak milih, Lucy, Pak Mbak Gondang. Vivi, Mbak Via, Mbak Indri, Mbak Kusnul, Ya. sing paling menika pocokan Mbak Tia. Kali Mbak Tiah mawon napa? Kalau kalian Mbak Tia. Mangga milih Pak Gundang. Monggo napa? Kalih milih. Pak Uut mawon. Kali Nek kali kula kan Kali biasa Mbak Ut wong mawon, anake. nggih. Kali Mbak Aja Ut milih mawon, nggih. Mbak Vivi, Mbak Via. Lagune napa Mbak Ut? Monggo, Pak. Kali jenenge. Oh, kali anake. Nggih. Manut Nggih lagune. Asmara napa? nggih. Nggih, monggo Loro asmara.